Wong si paling nesunan, gregetan soalnya apa? Wong ngene iki perkarane apa? Pengen ngeruh kakean asin, kakean mangan pedes, sambel dadine lak ngono kuwi greget kaya wong nesu pengine jengkel. Ya ngene iki. Eh, kon ngurang-ngurangi rak gelem. Lu mangan sambel lho oke. Mene oke, percaya ora ae. Mangane pedes ngene kon ora nesu lan iki wong nesunane ngene iki.